Dadi ngene lur, sakliyane kerja harian karo ternak aku iki penggawean iku ora mek iku tok. Iki ana penggawean meneh. Selain teko kerjaan loro iku mang, aku ya sik tani lur. Ngene iki lek mari recik-recik ngono ku iki bobot suket ya mbek ngenteni magrib ngono ku biasae. Kan aku mulai ku biasa magrib, mari adzan magrib ku baru kae mulai. Ono sisa-sisa waktu titik aku yo tak manfaatno. Contone iki posisine wis sore wis meh magrib. Prabu disuket sak oleh-olehe. Iki dadi sukete nang kene iki tak berabuti ae. Ya, kena gawe kompos. Lah maru terus meneh. Rabu sing tak usungi iki kok tak manfaatno tak gawe ngrabuk tanduran nang kene ya kono. Kayak iki lombok. Ya, iki lombok isih usiane sekitar 2 mingguan iki. Iki rabuke gawe pupuk kandang. Iki pupuk kandang. Dadi selagi sing kena dimanfaatno ya dimanfaatno ae lho. Anjene wong urip nang desa ya wis ngene iki, sing penting berusaha. Urip nang endi ae sing penting pokoke awake semangat berusaha. Oke, tetap semangat.